Oke, Panjak silakan dipersilakan. Kepi para Panjak, wis do siap apa durung? Sampun Bundalang. Coba kepi suara kendane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para panyarsa. Sugeng enjing Bundalang. Ingkang kula hormati Ibu Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, saha kanca-kanca dosen kang tresnani. Kula sakanca badhe mbarakaken ingat saha panjenengan sedaya. Menika grup saking kelas Ibu Kirani saperlu pelestarian kesenian Batu niki untuk keluarga besar Arsitika Kabupaten Tresnani. Mugi satibare kula sakanca mikraken niki kesenian kita bagi berkembang pesat. Menjadi budaya Jawa. Amin. Tuku sate ana pusake diri. Cakep. Yo prakanca kedurunge diwiwiti. Monggo Bundalang pinter-pinter lakone napa? Lakone Rara Jongga. Wiwiti Tanpa capok, ana sawijining crita. Rikala jaman semono, ana kerajaan gedhe sing jenenge Prambanan kang dipimpin dening Prabu Boko. Rakyate urip rukun, ayem lan tentrem. Bapak anduweni putri kang ayu rupane, yaiku Rara Jonggrang asmane. Padha duweni rupa kang ayu, Rara Jonggrang uga duweni ati kang becik. Nanging ana kerajaan liya, Rara Jonggrang pitung lan juragan, yaiku Raja Benggih. Kang duweni putra paring asma Bandung Bondowoso. Amarga Raja Benggih sregep, banjur nyerang kerajaan Prambanan. Raden Dewoso putraku, tuku nyo cabang. Awake dhewe kudu bisa nakluke kerajaan Prambanan. Sesuk-esuk kowe mangkat menyang kerajaan Prambanan. Dina sabanjure Raja Pengging Bandung Bondowoso lan Prabu Boko lan prajurit tindak dhateng kerajaan Prambanan. Saksampune dugi wonten kerajaan perang kawiwitan.
aku sing menang. Ana apa iki? Apa kowe? Aku Bandung Bondowoso. Aku bisa pasang kabeh. Ora sak bapak kuwi kowe bisa nguasai kabeh kerajaanku. Yen kowe pengen nguasai kabeh kerajaanku, lan kaya dhisik bae. Ing sajroning perang tanding antarane Bandung Bondowoso lan Prabu Boko. Prabu Boko séda. Kraton Prambanan sajak bakal dikuasai marang Bandung Bondowoso. Nanging Aku percaya langit heh Mas. Wes matine, ngalih. Sakwise peperangan antarané Raja Pengging lan Prabu pungkasanipun Prabu Boko séda. Sedene Prabu Boko ndadekake atine Rama Jonggrang sesek. Manen ngebengi marang atine Rama Jonggrang. Daya, aku bener ngomong salah ngomong. Tinggi darah putri putrane Raja Pengging ingkang sampun mateni Prabu Boko pamanipun panjenengan putri Coba kalau ngomong, aku gak terima orang ngomong sendo. Kabeh iki batal kamu. panjenengan tetap sabar putri. Iya, Daya. Jebule bisa nombong ya. Sopo orang kuwi? Tinggi menika Bandung Bondowoso putri ingkang sampun mateni Prabu Boko pamanipun panjenengan Oh, cem. Paling panas ya. Orang seperti apa yang jangan sama. Orang. Sayangku, dikontani syarat kemauan putri. Banjur, apa syaratnya? syarat ingkang kemauan putri. Tigang Bandung Bondowoso mboten saged nyambuti. Piye coba?
satu lagi. Saya ucapkan sering dhisik. Monggo dhisik, Bro. Coba tak hitunge dhisik. Loh, kok kurang siji Bandung? Ya mengkono, aku gak bojomu. Tunggang, pancen mantel sik, kali kurang siji. Kowe minangka jawabé. Ceritane Roro Jonggrang sampun rampung kacarita. Muga saged dados kepeling marang kula sakonco. Ugi kagem panjenengan para pamirsa sedaya. Cerita Roro Jonggrang ngemitake marang kita sedaya. Dadi manungsa ora becik duweni sifat sombong. Dadi manungsa ora becik duweni sifat licik lan dendam marang liya. Cerita Roro Jonggrang ora bisa ditonton kowe bisa dadi penonton. Mangan punten Dewi Sego cekat semandang atur kawula beli nasi padang lauknya rendang sapi. Kalau ada umur kita panjang, bolehlah kita ngobrol lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arsi Duta, jaya, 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 luar biasa, yes. Jangan lupa subscribe ya. Bagi yang sudah subscribe, jangan lupa like, comment, and share. Terima kasih.